Menggunakan ciri khas silat pada malam ini, ada seninya untuk Bravo Pak Tata saking Bang Sri. Banter jota sampai ngono kapan kondange. Tok nih blocong musik nih. Pukulannya ditok nih. Aji-ajine ditok nih. Nah, wis kono. Umat dewi-dewi. Manut wasit kabeh enek sing nata. Yo. Sayur rukun. Semua yang hadir jaga diri, dompet, HP panjenengan. Karcis STNK jangan sampai hilang. Yo. Matur suwun dumateng tim kamera dari Lirboyo. Matur suwun sound system kondang. Rafa sound system dari Ngadiluwe. Enak banget. Yo. Was ya. Ayo. Wes. Menunggu. Lo. Ya. Berikutnya 38 langsung naik, persiapan. Langsung kami panggil, silakan naik. 38. Nyambe Rembol masuk Rio Tulungagung. Mas Nyambe dari Rembol Rio Tulungagung. Yo. Koko dari timur 38. Menggunakan waktu 38. Niki mek maca lho nggih. Mas Nyambe dari Rembol Rio Tulungagung. Lepas ini setelah ini adalah Yuda dari Blitar akan persahabatan Maulana. Wis main. Oh wis. Malah ngilik-ngilik aku yang kendang ini. Bos yo. Gus Jamal, Sugeng Rawuh Gus Jamal. Nggih kacamata irenge tambah ganteng ya. Salam dari Mbah Wondo niki. Sing MC niki. Mbak Lurah Kanigoro, Bapak Desa. Wis. Oh. Manut wasit. Mari iki Mas Yuda Blitar dan Maulana. Tukang lenteng matur suwun dikerja kedip warna-warni. Mugi sehat panjang umur. Yo. Piye Mas Maulana? Piye kuwi? Sapa? Ada ora? Ada. Ya wis. Yo. Aman aja mantra nih. Leno panggenamu dadi badan ning kalangan. Yo sing semangat. Didelok Mbak Wali, Mbak Wali. Oke Mas Pak Wali, ya ngono. Tenanan. Wis. Lepaskan.
sehat Bandung Besit. Wes, gak apa-apa. Wes. Ayo Mas. Jotos sih sing dianter. Sugeng rawuh Bapak Samanudi saking mantan wali kota Blitar. Ugi Bapak Tonyok. Ya. Saya seneng loh Pak Budi Dengkas yang ngundang kanca-kanca pencak dor. MC ini kon aku Pak Uping. Moga-moga Pak Samanudi dipun paringi sehat panjang umur. Panggilan Saudara Eko untuk menemui Saudara Habib Ali. Mohon izin dumateng Bapak Jim Keamanan juga penonton. Pencak niku mboten nate geger, mboten nate gemeratan ngisor. Saudara Eko, mohon. Niki wau menurut info adalah copet. Ojo pisan-pisan nyopet yang pencaan. Nek pengen selamat. Copet. Ojo pisan-pisan nyopet lek nek pencak. Aku ra suka kuwi. Ora ndek duit nyambut gawe. Diwe urip sempurna. Diwe urip lengkap bersyukur. Ojo malah tinggi aneh-aneh. Seneni iki. Ora usah aneh-aneh. Nek pancen ora duwe barang ora usah pengen duwe nyambut gawe. Paham nggih? Niki informasi ini copet Bapak Ibu penonton. Jadi senas gembira. Matur nggih, matur suwun. Iki bawaan niki. Ngapunten Pak Kadiak nggih. Kula pancen boten remen antar wong aneh-aneh. Tempencakan boten remen kok. Ngapunten Gus Sanas. Ngapunten Bapak Kepolisian. Ngapunten Bapak dari TNI. Yo. Isya. Bos. Antar lah nyepak mungkur. Antar. Ceklek hati pring. Yo. Sugeng rawuh Mas Lukman dari Gogo Desa Kanigoro. Sugeng rawuh Mas Ali Basong, Ali Predator. Sugeng rawuh sedaya.